Sok. Sinten Mas sing Jaipong? Sing gampang niku wis entek es pirang-pirang iki panggang ngono kuwi. Masyaallah. Nggih. Matur sembah nuwun Buniken. Salajengipun menika bintangnya Indonesia. Ah, menika asmanipun sinten, Mbak? Kula Tia, Pak. Nggih, di dalem saking Karangjati. Oh, kula kamaki kok wajahe mirip Bapak Joko Klenteng. Menika napane nggih? Kula apa, Pak? Nggih. Murite. Murite lah, buka perguruan kan ini. Nggih, ya. Murid silat. Oh, perguruan Sabtu Warga, Nduk. Oh. Terima kasih. Mereka sebelahipun sinten, Nduk? Nduk piye? Kok kene kok kaya 12 tahun bareng tak cedhaki kok wis 50. Asmanipun simpen. Alam kula niku mbok rasa dikenalne wong pun kaplak men kok ya. Mboten napa-napa. Wong wau nggih bareng kali dalange kok munggah. Siang. Beto andung nggih. Asmanipun sinten, Bu? Nggih, dalem Durusnyatun. Pidalem saking Mijil saking tlatah Sonde Mijil saking Ronde. Wilayah Pitu. Nggih, Mas, adoh-adoh saka Pitu, saka Karangjati. Terus iki saka Tempuran. Terus ana sing saka Parang Magetan, calone pindah Ngawi. Nah, manten aku mbayangke kok, Nduk. Mlebu iringi kodhok ngorek guyu apa ora. Menika dereng Abdul lan urung adil yen to ana ing petanggungan ora ana ular-ular saka Bapak Ajit lan rombongan. Ngono. Bengi iki diunggahke. Iki ya dirawuhi Bapak Rudianto minangka ketuane Bedikas Laras. Ana uga Mas Dogol. Mas Dogol sound system. Heeh. Ya uga rawuh. Lan uga saka Sanggar Ngudi Laras Kawedanan Duranggareng Magetan ya uga rawuh. Ditinangkani Pak Gatot lan uga para murid-muridé ya melu nonton delok gelaring cerita. Delok alam wujure awake dhewe. Heeh. Ugi dipun rawuhi Bapak Lurah Muradaka, Lurahan Jambangan. Bapak Asmarandana nggih. Asmara Santo. Heeh. Ketoke ya rawuh. Bapak Yuda Pelawak nggih ugi rawuh. Unggahane pok. Wani bayar itu. Monggo Bapak Murdaka. Ini Bapak Ajit minggah wonten pepanggungan. Mbok menawi paring ular-ular dhumateng para sutresna budaya ing dalu punika. Monggo Cok, mataraman Cok. Monggo. Bapak Dogol nggih monggo aturan minggahna. Wilujeng dalu Bapak sedaya. Kan